dosa muka nyambato sang Citrabaya Adalah ya donyaku ya bandaku bojoku dhewe enak anggo ingsun miya siniwaka ana pasewakan agung Ngalengka Diraja tak sawang akeh swaning para wadya bala akeh swaning para ngayaka praja dalan dulur-dulurku kabeh jarak-jarak wadya bala kang pinuju sowan ananging ora ana kang bisa babadi ing arungkut madangi ing pepeteng kejaba swaning kadangku anom Gunawan Kuntawisana Gunawan maju matur kanthi prawaja Kono Sane Prabu Dasamuka Gunawan Kuntawisana Koko Prabu saderengipun tadhawuh pangandikanipun Koko Prabu Dasamuka keparenga ingkang rayi Gunawan Kuntawisana ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk Koko Prabu wis tak tampa sungkem pabektining adikku Gunawan Kuntawisana dadekno padanging pamikir ora liwat puja panjenengan Prabu Dasamuka Tambanana Gunawan nggih pangampi Koko Prabu kula tampasta kula kalih kakencang wonten kucakipun Rikma Surambah wonten Jiwaraga kang dadosaken jimat sawipun kang rayi Gunawan Kuntawisana gesang Koko Prabu padha becik sawane adikku Gunawan Kuntawisana engsal panjenenganipun Koko Prabu Dasamuka tebih saking kasatriyan Tandhawaru swan ing Ngalengka Diraja Ginanjar wilujeng boten wonten kalangan satunggal napa-napa Koko Prabu syukur jumurung mangayu bagya yen kowe mangkono Gunawan keperakno anggon musawan luwih dhisik pun kakang bakal paring berbagi marang swaning adikku Kumbakarna sampun boten kang sekeca anggenipun kang rayi Gunawan Kuntawisana maksawan Koko Prabu adikku di Kumbakarna padha becik anggon para sowan ana pasewakan agung Ngalengka Diraja Koko Prabu Dasamuka sowanku padha becik ana kalangan sawiji apa-apa kakang gak liwat adimu Kumbakarna Padurna sungkem ana saring kakang Prabu Dasamuka wis tak tampa sumpah bikin adikku Kumbakarna gak liwat puja panjenenganipun kakang Tambanana Kumbakarna kakang Dasamuka tak tampa dadekno jimat selawasing aku urip kakang Dasamuka kepenak langgonmu sowan ya di gaya-gaya wis kepenak anggonku sowan ana Ngalengka Diraja kakang Dasamuka adikku wadon sing banget tak tresnani sarwa menapa padha becik anggon sowan ana Ngalengka Diraja
enggal Madura sarep menapa Topat diketok-ketok kelompok diris-iris buncis dirajang-rajang kaya brambang kakang dosa muka suan kula kinanggale luci mboten wonten kalangan satunggal menapa-menapa kok Prabu kula ngaturaken sungkem pabekti mugi kanca Kang Mas wis tak tampa sungkem pabekti adikku Dewi Sarpa Braka gak liwat puja panjenengan kakang Kampanono ya di tobat kulawan anggih lanampi mugi ndadosaken jimat ya lungguh sing enak ngesaken dawuh Kang Mas nuwun sewu Koko Prabu Dasamuka ing wekdal dinten kalengganing Kakang Rayi Gunawan Kuntawibisana badhe ngatur dipun tampi punapa dipun tolak aturipun Kang Rayi Wibisana mengke Koko Prabu Gunawan mumpung pun kami semanggon ana pasewakan agung ngalengka dirujuk tak wenang adikku Gunawan Kuntawibisana matur ing bersane Prabu Dasamuka matur Gunawan Nulinggih Koko Prabu ing wekdal dinten kalengganing Paduka benten sanget kaliyan padatan bedane panggon ana ngendi Gunawan Paduka katingal surem pasuryanipun kados pleget wonten sabeting penggalih anggenipun pinarak boten jeneng sekedap undang ambegan sekedap undang ambegan kados Koko Prabu Dasamuka menika nandhang Sukawa duh Koko Prabu menapa to ingkang dadosaken perut tentenging penggalih Koko Prabu yang suwedap pandoming di yes Sang Rahwana kacoran-ronan kang kasiring sayang rono sawuran suwene kadya surya kalingan jroning panggalih Sang Prabu Nyoba aturip adikku Gunawan Kuntawibisana mangerjen Prabu Dasamuka nandhang susah Koko Prabu menapa ingkang dadosaken sungkawaning penggalih monggo kawedharoten paslakan agung mbok menawi ingkang Rayi Gunawan Kuntawibisana
Sumanerugi Kakang Kumbakarna mbok menawi saged paring padhang wonten ngarsa panjenengan Kok Prabu. Gunawan, Inggih. aku nandang susah. Sejatine aku iki duweni gegayuhan. Duweni kekarepan ning durung bisa kasebadan. Gegayuhanipun Kok Prabu Dasamuka menika menapa? Kok Prabu Wiwit biyen sejatine aku duweni rasa tresna karo widodari kayangan Asmarawati, Betari Sri Widowati. Nanging nganti dina kalunggan iki gegayuhanku durung bisa kasembadan, durung bisa keturutan. Rikala dina kabut aku nampa sasmita yen Sri Widowati mudhun ana Marcapada, mudhun ana alam donya. Mula aku utusan marang ameng-amengku buta kajineman dari muka dari muno tak utus wadi papan perlaing Betari Sri Widowati. Ananging nganti dina kalunggan iki durung kabar wusananing Gunawan. nuwun sewu Kok Prabu. Urungas kula Betari Sri Widowati menika sampun kawengku dening dewa kayangan Nilawindu Pukulun Bathara Wisnu. Menapa nggih kalampan Kok Prabu Dasamuka dedaupan lawan garwaning makat Engyang Suraya Bathara Wisnu. Kok Prabu Gak peduli Sri wis wujud. Gak peduli Sri bojone Wisnu, wong Dasamuka iku seneng. Dasamuka iku tresna karo Sri Widowati. Malah aku wis kadung sumpah. Aku wis kadung prasetya. Yen urip ora dunya ora bisa sandingan kalian Sri Widowati. Enak wong loro. Enak wong loro tak entengno patiku. Gunawan. Kok Prabu Dasamuka jagat jembar wong wedok iki akeh yo Kakang. Lek Kakang Dasamuka kepin rabi kelawan Sri Widowati kamangka iku garwaning Bathara Wisnu. Kedaya Kakang Dasamuka iki ngrusak pagrayu, ngrusak rumah tangganing liyan. Kamangka Kakang wis ana urip sapa wong lanang sing seneng ngrusak pagrayu, ngrusak rumah tangganing liyan. Royok bojone kancane uripe gawe iso enak Kakang temenan. Wis akeh wong lanang dodol kebagusan rusak rumah tanggane liyan uripe morat marit iku wis akeh Kakang. Memano yo Kakang, memano jenengmu. Kakang Dasamuka ratu kondang kalungkur sak jagat raya apa ya kelakon ngrusak rumah tanggane liyan. Golek liyane yo Kang, golek liyane apring slamet temenan. Kumpul karo Marcapada kumpul. Apa gak ngerti watak-wataking Dasamuka? Ora urung. Kakang Dasamuka bakal ngroyok Sri Widowati gak dilani dening Bathara Wisnu. Piro kasedane Wisnu iku piro? Senajan kok ndak macan Engyang Suraya, Dasamuka gak bakal mundur sangka. Ojo cacak Wisnu siji. Dewa sak kayangan Suraya gak menang musuh Dasamuka. Tetep yen Wisnu ngalang-aling kamping Dasamuka tak kaya rusak karo berani. Betari Sri Widowati. Dereng rampung anggenipun walandan.
Prabu Dasamuka dumateng ingkang rayi Gunawan Kunto Bisna dalah ingkang rayi Kumbakarna ingkang minggah wonten Pasawakan Agung negari Ngalengka Diraja. Amung-amung ing Prabu Dasamuka dari muka minggah wonten Pasawakan Agung sapunika miyak sagunging Malaseba wiyak ing Prawadya Bala Gunawan Inggih Para Prabu boten ana cayok Ngalengka Diraja ngestoaken dawuh Para Prabu Jinun mulai nganggoan Jinun mulai nganggoan ingkang minggah wonten Pasawakan Agung Ngalengka Diraja dari muka Titiwanci Prabu Dasamuka badhe paring berbagi dumateng ameng-ameng kalih sang dari muno dalah sang dari muka ayo nyembian sumunaring wong elaya yo yo donyaku yo bandaku bojoku ora ana sing tak andi-andi kejaba sawaning dari muno sawaning dari muka
dari mono dari muko ojo becik anggon musowan sinuwun saderengipun kula ngaturaken sugeng pabekti mugi konjuk jaman rugi dari muko ngaturaken sugeng pabekti mugi konjuk sinuwun wis tak ombo sugeng pabekti dari muko gak liwat pujo paesuning dosa muko tanpa rono Kurawan anggen dalam nampi mugya dadosaken jimat Kurawan anggen dalam nampi mugya dadosaken jimat sinuwun dari mono dari muko Rikala dina kabupun Sri Ramu tak utus Bupati papan pernaing Betari Sri Widowati tak utus boyongi Sri Widowati menyang Alengka Jiraja dari tanpa bebarengan Sri Widowati apa dari muka durung bisa nemokno papan durunging Sri Widowati sinuwun sejatosipun kula menika sampun kepanggih kelawan Sri Widowati. Sri Widowati manggen wonten alas Indrasana. Rikala semanten Wadyabala Ngalengka Diraja badhe mboyongi Betari Sri Widowati dhateng Alengka. Linyatane dipun alang-alangi Bathara Wisnu dalam Bathara Basuki sinuwun dadosaken peperangan sedaya Wadyabala Ngalengka Diraja karsoring juring sinuwun dadi Sri Widowati semudut ana alam donya manggon ana alas Indrasana leres menaten sinuwun muduning Sri Widowati bareng lawan muduning Wisnu muduning Basuki inggih leres sinuwun pramila Wadyabala Ngalengka Diraja boten kiyat nandhingi kridaning madak Engyang Suralaya Bathara Wisnu sinuwun adalah para bangsat Wisnu dadi pepalanging Prabu Dasamuka bakal dekawan Betari Sri Widowati dari muko wonten dawuh medha njaba Pilyana Wadyabala sing gagah sing sekti mandraguna saben bebarengan kelawan dari muka tumuju alas Indrasana mengko bakal tak ombyoki mengko bakal tak derekno Dasamuka kang bakal jaluk Betari Sri Widowati dados kula nata Betari Wadyabala bener ning golek sing budaya golek ana sing sekti sing ngantukan aja melok sing ngantukan sing turuan aja melok sing turuan ngrimpet dilaku sing panganane akeh gale melok panganane mangan gak kira-kira ngarep bae wae tandang gawe ngantuk kabeh inggih dados pados Wadyabala ingkang sekti mandraguna ya derek Dasamuka Indrasana tak nyatakno pira kasedening Bathara Wisnu nyuwun pamit kula nata peparingane Wadyabala nyuwun
maju ini. Sedelok maning bakal keturutan Prabu Dasamuka sanding lawan Sri Widowati. Aduring dari mula dari muka Sri Widowati manggon ana alas Indrasana. Mula saka iku lawan kanggo sapetara pun kakang Didik Ngalengka Direja lungguh pun kakang bakal tumuju menyang alas Indrasana ngeroyok rusa rebut wani bekali Sri Widowati. Nulinggih Koko Prabu menika dados kersa panjenengan ingkang rayi Gunawan boten saged menggak malih monggo bolong kersanipun Koko Prabu Dasamuka kemawon. Iya kanggo sawetara Ngalengka Direja pasrana Gunawan Kunto Wibisana jeneng ingsun bakal kondur angedaton bubarno kang padha sibuk. Ngestaken dawuh Koko Prabu. Paripurna dawuh pangandikaning Prabu Dasamuka dumateng ingkang rayi Gunawan Kunto Wibisana. Sapunika Prabu Dasamuka jengker saking palenggahan lumebet wonten kedaton tru kedatulaya tindaking Prabu Dasamuka yen Dinandra pindha hanyapu jagat raya candrani.
Ah,